Pilih yang gede. Wah, itu banyak sih. Murah-murah. Ya. Ayo.
Biasanya wis kerek sok tok. Wis. Nek bener e. Tawang. Aritmu tinggalan wong ngrikiti. Ya cok to. Nek larit wo. Lho kok ketoknya? Ya nyapa gak sak bonggole pisan. Sak telone pisan. Dowo-dowo. Belum men go kayu lho ya pancene. Ya no gede-gede ngrikiti ya seneng pancene. Di sini. Ben ketok bek. Maju no, mau jure nabiak nabiak. Jumai kita okey, mari wite tak wite jumai jut yo. Ora kena iki mlayu. Iki berarti ngungkuli ndek nane ya. Ah, sampean gowo.
Penak kono endi? Yo kono kuwi. Tukang kono. Bangun bosok. Jungen lho. Yo. Yo penake ne. Yo wis kono. Asine. Yo wis. Yo. Pak soro. Yo ora. Rasane.